ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kadek putih sowan teman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wati getih elatala ngalengkoti obong tiobong teka kebelong waao padha pading gableng omah gedhe kobong dadi arang dosa muga nangis kereng-kereng iya wae ya iya wae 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 ceritane Joko, bonek Joko. wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Nek ora ditali rusuh-rusuh bocah iki. Ratu Buta Wes. Aman. Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedek putih sowan taman